Bapak nu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wongnya saiki jek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu guyon, "Mbah, apa ijazah ben sugih." Lah, si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang hafal Quran, orang syariat, nyongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawah panen, mbok apa, lah umumnya orang. Bapak itu orang Quran, inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca, ada dua, entah mbok makhluk gaib, mbok jin, mbok dua sak kresek. Iya, jadi kan butuh duit nih lho. Bapak itu jalan pintas, namanya apa? Jalan apa? Kita ini punya nabi, Nabi Muhammad, bukan Nabi Sulaiman. Mulane Nabi, Pangeran nggih, Nabi Sulaiman pisan ora dibaleni, bahaya kanggo umat. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surat Al-Anbiya itu semua ceritanya Nabi dipaparkan, termasuk cerita Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, Nabi, semua Nabi. Dan semua Nabi ini punya komplain, dikomplain oleh Tuhan. Cara bahasa saat ini dikritisi oleh pilihan sikap yang paling ideal, yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang tidak dikritisi itu hanya satu, ini kok Abul Anbiya, Nabi Ibrahim saja. Anittabi' millata Ibrahim hanifa. Hanya itu saja. Sebab itu yang ada wa sholli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sholaita ala Nabi Ibrahim wa ali Nabi Ibrahim. Mau teng surat Anbiya dijelaskan betapa miskinnya Nabi Ayub. Melarat gudigen mambu nganti dibuak ning gone pekarangan ya, di luar kampung. Ngono ditinggal bojone sekuwere semua macam-macam kerere ini. Tapi ketika dekne bojone usul, "Ya Ayub, mbok donga Pangeran kersane jenengan sembuh." Jawabe Nabi Ayub, "Aku lara pirang tahun?" 18 tahun. "Sehat piro?" 80 tahun. "Aku izin mbek Pangeran. Laraku mbek sehatku jek akeh wae." Jadi dungane ngenteni nek 80 wae. Aku lola dadi kiai sini ge ora lara, tapi anggere eling Nabi Ayub meriang. Ben ngeluh itu ra tiba. Wong lara lagi seminggu gegere ra karuan, padahal sehate puluhan tahun plepak. Jare Nabi Ayub wis ra mlebu. Artinya sampean kalau ndak niru Ayub liwat kere pun ndak jadi wali ternyata. Dah kere nggak jadi nopo? Parah niku luwih parah. Tapi Nabi Sulaiman kebalikan, dia itu nabi yang tidak pernah punya masalah sosial ekonomi maupun kepangkatan, karena dia lahir sudah jadi putra mahkota. Kalau Nabi Daud untuk jadi raja karena berhasil mateni sinten Jalut. Tapi kalau Sulaiman sudah bin Daud, jadi dia mulai kecil langsung pun putra nopo mahkota, terus langsung jadi raja. Iku diceritakan Al-Quran ketika dekne ngalami satu peristiwa, burung hudhud itu cerita nak nenggone Yaman. Sabak nu nak sakniki derek pundi? Yaman. Yaman nu sing sakniki niku riyen kaum Ad, kaum napa? Ad. Riyen istilahnya Sabak terus mundur Ad. Badhe kaum Ad dimusnahkan semua, terus wong Arab darani Hadramaut kota napa? Mati. Bareng singgoni Sayyid Ali Al-Muhajir, Sayyid Ali Al-Uraidi golongane para habaib, ora darani Hadramaut terus darani napa ya? Gila nama Yaman itu diambil dari sebagian pinggiran Ka'bah, sisi Ka'bah ana sing darani rukun apa? Yaman itu tafaul karena arah ke Yaman. Gila tapi sebagian pendapat. Walhasil waktu itu cerita, saya ini menemukan seorang ratu perempuan sing mimpin kerajaan dahsyat tamliku wa utiyat min kulli syai'in walaha arsun. Arsun azime Bilqis itu dalam 7 pintu gerbang. Jadi kamar pribadi ini ning jero ruangan sampai 7 lapis. Sistem keamanan sampai napa? 7. Saking supaya aras singgasanane dekne udah tersentuh oleh musuh sampai 7 napa? Walhasil Hud cerita ngoten dari Nabi Sulaiman, tenan Hud ceritamu. Nggih. Ya wis tak cek-cek kowe gorok ta ora kan. Walhasil ketika Nabi Sulaiman memastikan bahwa ceritanya Hud itu benar, dikon kirim surat. Iki tero ning sinten Bilqis, ratune jenenge napa? إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني napa. Terus kira nek mbok no surat, nek ditampa, ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. Kamu dekat-dekat situ, tapi yang kira-kira masih dengar reaksinya Bilqis. Bilqis akhirnya cara tak niki konsultasi dengan para punggawane. إني ألقي إلي كتاب كريم. Aku entuk surat. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Alhasil Bilqis akhirnya konsultasi أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. أفتوني في أمري, coba kami beri saran. Saya tidak akan memutuskan sebelum kamu-kamu ini memberi saran. Kata pasukannya Bilqis, karena mereka merasa yang terkuat, قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد. Kita ini biasa perang, kita ini orang-orang kuat. Terserah Bilqis mau memutuskan apa, kami yang jelas kita-kita ini orang kuat, siap perang. Dari Bilqis, tidak, jangan perang dulu, kita tes, kita kasih hadiah. Kalau Sulaiman menerima, berarti dia hanya seorang raja. Kalau dia menolak, berarti dia seorang nabi. Walhasil terus kirim hadiah, wow. 1000 batangan boto emas dikirim teng sinten, Nabi Sulaiman. Nah, terus sing cara Siti Jenare, sing Sasmita Gaib niku wong lanang dipacaki wedok, wong wedok dipacaki lanang. Jadi kok cerita Syarif Hidayatullah mbek putri Cina, sing hamil darani meteng, sing ora meteng, sing ora meteng darani napa? Hamil. Nah, akhirnya entuk wahyu kan tadi itu. Ya, engko ceritanya bodoh Nabi Sulaiman gara-gara anak ada Bilqis entuk apa? Wahyu kan. Jadi mulai dhisik iku Nabi yo ya ditetuali sama bar menang ya terus napa? Wahyu. Riyen dereng enten undang-undang niku, kriminalisasi niku. Mergo Nabi ku langsung di bawah hukumnya Pangeran. Saat ini ulama di bawah hukum negara. Jadi nasibnya lebih siap. Padahal cara Siti Jenar gak ngono. Siti Jenar bareng dipanggil Kalijogo, dipanggil, kamu dipanggil Raden Fatah. Siapa Raden Fatah? Dia raja di Demak Bintoro. Atasan kita semua. Saya ini wali, atasan saya hanya Allah. Saya ini wali, jadi atasan saya hanya Allah. Kalau Allah yang nyuruh, saya ke sana. Nah, saya ngomong di Raden Fatah. Iku ya cangkem elek tapi ono bener. Nah, karena kulo niku ya termasuk setengah wali teh setengah wong syariat. Artinya nak wae bayar pajak ya kulo bayar pajak. Tapi kulo sebagai wong sing para Pangeran niku tetep mau ngrasa di atasan. Dek niku presiden, dek bupati. Atasan kulo ya tak anggap ya Pangeran. Cuma Pangeran de sunah ning dunya ana bupati, ana presiden. Nah, kalau ngerasa di atasan repot. Napa? Pun walhasil akhirnya ketika Bilqis ngirim hadiah sedemikian rupa, wow. Nopo, 1000 batangan emas. Nabi Sulaiman krungu, mergo informasi kan gitu. Dekne gawe nopo, konblok nopo? Konblok 7 farsakh nopo 9 farsakh saking emas. Wis ngono dekne dikawal beberapa pasukan sing numpak kuda. Lah, kudane dibeno nguyuh ning kono, dibeno ngising ning Semari pelecehan kan. Padahal emas sing saking Bilqis dibungkus rapi, ditata rapi, diangkut sedemikian terhormat. Napa? Emas lho diangkut sedemikian apa? Terhormat. Mau mas kawin ero gede 10.000 dihias. Mahar ning Jawa peralatan alat sholat ayo gegere ning hias. Saya mas 2 gram peralatan alat sholat gegere ning hias. Padahal cara Nabi Sulaiman itu didesain sedemikian rupa, ana kewan-kewan ning kono sing dadi tunggangane para punggawa isih ngising uyah ning kono. Bareng pasukane Bilqis langsung meriang, lah ya mas isih tak angkut tuh piye ning kene digo nguyuh. Meriang. Walhasil akhirnya ketika ketemu Nabi Sulaiman, ketika memberikan hadiah, Sulaiman lebih sombong, أتمدونني بمال. فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم. Aku itu sugih-sugih wong. Mas-masku ning dalan-dalan tak nggo dalan. Tidak-tidak sih. Sikil iki buka emas tak mbok. Wong kowe nggawa emas ku cek seneng. بل أنتم بهديتكم napa? Ya, ini ilmu sing kula tiru. Abu Yazid Al Bustami, ulama-ulama dulu itu begitu. Jadi nak ono pejabat ngekek duit, ditakon. Duit itu damel nopo? Iya, kangge ini. Nah, jadi kan gitu butuh. Nggih butuh. Ketoke luwih pengalaman jenengan cara nganggo duit di bank kulo. Mereka alasannya jenengan ngekek duit kula ben sepundi, jadi ben tambah kathah. Nggih, jenengan pek mawon, kersane duit jenengan tambah kathah, mboten sah kekno ku. Kesuwen nak ditampa kula, terus kula ndongakno tambah kathah, kesuwen nggih dhuwit niki jenengan beto malih kersane tambah kathah. Wong jenengan sedekah kula tujuane ben tambah kathah. Lah jenengan, kula boten usah, kula boten nate kepengin tambah kathah. Tapi ya ora hikmah, dadi akhire wong eling ape sedekah ning Abu Yazid Abdul Qadir ora wani muni ben tambah kathah. Kudu pas tenan. Bukan bertambah kathah dibalekno. Kan kasus jenengan luwih butuh, kepengin tambah napa? Tambah kathah. Nggih, pertama alif ben boten kalong blas aja jenengan. Walhasil ini kalau cerita. Apa yang dilakukan Nabi Ayub, yang dialami Nabi Sulaiman, itu cara Sahibul Burdah. Kitab ini dipakai oleh ulama seluruh dunia. Bahkan sebesar Sayyid Muhammad saja kalau Madhu Rasulillah sering merujuk kitab ini. Ini dikarang oleh Imam Busairi. Imam Busairi atau Imam Busiri, nak Jawa darani Imam itu Busiri. Itu sering dipakai tafaul oleh para kiai karena di sini semua nagamanya itu Madhu Rasulillah. Dan dianggap madhunya itu yang terbaik. Jadi di antara syair-syair yang memadhu Rasulillah, muji Rasulullah, yang terbaik itu nagoman sinten? Syekh Namun Busiri. Karena dikombinasikan oleh paham sufi kelas A. Paham sufi kelas nomor A. Buatan berbau si A, ya ada berbau ahli sunnah, pokoknya kelas A sufi ini. Ya ora sunni, ya ora napa? Si A. Misalnya begini. Imam Busiri ngomentari وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديان. Nabi yang terlalu mengagung-agungkan kemiskinan sebagai media taqarrub ilallah itu juga ujung-ujungnya itu kriminal, pidana. Miskin itu baik dari segi bahwa orang miskin itu tidak makan syubhat, orang miskin tidak ngambil uang korupsi dan sebagainya. Baik. Dari segi menjauhi segala syubhat haram, miskin itu. Tapi kamu akan merasa bahwa miskin itu adalah sebuah kriminal, sebuah pidana. Nak wong tua meloro ora iso ngobatno, ana kiaimu kelaparan ora iso ngekeki beras. Kamu sadar bahwa media pakai jalur miskin ada kriminalnya, yaitu tidak bisa berbuat sama sekali saat ada keharusan-keharusan berbuat. Misalnya kere banget, roh yatim kere, padha kene jung sepuntene. Roh mbok meloro wis kejet-kejet. Mak, mati wae mak, ora iso ngobat. Kan ngeri. Tetap ada sisi kriminalnya. Paham ya? Ada sisi apa? Kriminal. Makanya miskin teman-teman itu oleh Nabi terus dikomentari ya tetap ngono iku wis كاد الفقر أن يكون apa? كفرا. Ngobatno mboke kok milih mati. Wong mbok-mboke dhewe, mak, mati wae, ngobatno ya ora aku. Sampeyan ya wis tuwa wae. Ya pancen ra diomongno, tapi atine ngono. Justru ra diomongno ketok munafik, malah dosane tambah loro. Dosa melarat ra iso ngobatno ya dosa ning atine arep-arep mati. Nah, dari segi ini miskin itu masalah. Sebab itu Nabi sering ngendikan كاد الفقر أن يكون apa? Bahwa kemiskinan itu dekat dengan kekafiran. Karena banyak orang yang punya sifat netral, misalnya perempuan. Perempuan itu butuh makan, butuh lipstik, butuh apa saja. Kadang netral. Andai kan dia jadi pegawai pos atau PNS, dia mungkin tidak menjual diri karena masalahnya dia itu uang. Yang netral ya, yang tidak soleh betul ya, tidak jahat betul ya. Yang masih apa? Akhirnya ujung-ujungnya dia terjerembab ke dosa menjual diri karena miskin. Dan dia mendapatkannya rezeki hanya lewat itu. Ini termasuk miskin akhirnya menjerumuskan dia ke lembah nopo itu. Artinya saya katakan netral begini, andai kan dia dapat rezeki yang lain, Itu mungkin tidak sampai zina. Makanya mengecualikan sing soleh kelas A meskipun miskin tidak zina, atau yang mentalnya nakal meskipun juga ya tetap zina. Ini contoh yang netral yang masih dipisah dipengaruhi uang. Banyak contoh-contoh miskin yang akhirnya masalah, yaitu kelihatan di bab jihad. Kabeh sahabat itu nangis. Ketika Nabi mewajibkan jihad dengan perlengkapan perang, itu sahabat-sahabat yang marah mesti nangis. تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Karena perang itu dengan begitu banyak peralatan, energi, persiapan dan sebagainya. Tiap ono kewajiban perang, sahabat semua melarat-melarat itu nangis. Karena mereka sadar tidak bisa berbuat banyak. Artinya apa? Kalau kamu menjadikan miskin sebagai media تقرب إلى الله dan itu satu-satunya, ternyata juga banyak masalah. Sehingga nggak bisa ditiru. Malah kalaupun ini benar, ya kata yang ngarang Burdah itu tetap hikmah. Miskin itu tetap baik dari segi tidak makan barang haram, dari segi باب الكف dia baik, tidak makan barang haram. Tapi ada masalah. Lah, ini oleh Burdah disebut نقطة العلم. Apa yang dialami Nabi Ayub hanya sekelumit ilmu, sekelumit hikmah. Begitu juga yang dialami Nabi Sulaiman. Untuk senang Allah saja kok nunggu kaya raya gitu. Mayoritas orang kan tidak kaya. Kalau untuk senang Allah harus kaya dulu, orang nggak bisa senang Allah semua. Karena untuk senang Allah harus kaya. Saya tuh punya banyak tetangga di Sarang, di Rembang, di mana-mana kalau survei. Sebagian masyarakat, kiai itu bar tahajud, esuk mulang Quran, bar iku duha, bar duha ning madrasah bar iku. Sebagian masyarakat yang tidak dolim-dolim amat ya, mereka orang baik loh ya. Kecuali wong nakal pancen ra seneng kiai. Nah, kiai ramen ibadah pilih, Gus. Dia ini orang mikir blonjo. Orang mikir napa? Blonjo. Dia tidak mikir uang harian. Artinya ternyata kiai yang mapan juga tidak jadi percontohan yang baik. Karena kemudian masyarakat yang soleh yang tidak mapan menganggap kiai sregep ibadah itu dipenuhi ibadah karena dia berkecukupan. Umpama di era kecukupan, Gus, macul sik lagi kelar sholat. Ya bercocok tanam dulu baru kelar ngajar kelar sholat. Intinya, andaikan kiai itu mapan semua, tentu orang akan bilang bahwa mereka tenang ibadah, tenang ngajar karena berkecu. Itu juga tidak contoh yang baik, paham ya? Paham ya? Itu juga tidak contoh yang ya, Rasulullah itu tidak begitu semua. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا ولم يدانوه في علم. Kalau Nabi itu bisa dua-duanya. Beliau ketika perang Khandaq, perang Dzatil Usra itu ada cerita paradok dan itu Nabi benar-benar بحر العلم, lautan apa? Ilmu. Kita tahu dalam perang itu Sayyidina Utsman itu nyumbang 50 kuda, sekian ratus onta, sekian ratus أربعة آلاف دينار. Cara tani hampir 4 miliar. Sumbangan di sinten tadi sinten? Sinten Sayyidina Utsman, Tolha, Zubair. Itu rata-rata sumbangannya di atas 200 juta. Sahabat yang miskin-miskin itu sampai kurma satu saja diisep orang dua, saking miskinnya. Ada yang bawa kurma satu ikat. Dan dalam perang itu diceritakan Nabi itu saking laparnya itu perutnya diganjil mbek watu. Lho, umpama Nabi ku nakalan, lha opo ganjil watu nyembelih unta sitok bar. Kenapa Nabi tidak jalan pintas memotong salah satu kuda atau unta, kemudian menyelesaikan masalah kelapa? Jadi di cerita itu kan mestinya kita-kita sebagai kiai, sebagai ulama kan paham paradoknya. Di satu sisi diceritakan sumbangan begitu melimpah, di sisi yang lain Nabi ini kelaparan. Sampai napa, ganjil? Lah, itu Nabi Muhammad. Beliau sebagai pribadi yang seorang nabi, seorang rasul, dia sadar betul kalau dunia itu tidak ada artinya semua. Sehingga dia sebagai kapasitas nabi, sebagai orang dekat Allah, ya sudah dia miskin, tidak ada masalah. Tapi beliau sebagai pemimpin besar yang harus dengan persenjataan lengkap, dengan perlengkapan yang komplit karena ngadepi pasukan besar saat itu Romawi, harus lengkap secara syariat. Nah, kita ngeten ora bener kabeh. Nabi Ayub tentu tidak akan kuat ngadepi pasukan Romawi. Menghadapi bojone ora kuat. Paham ya? Nabi Sulaiman juga tidak koordinator yang baik karena kemudian nanti yang dianggap hebat Nabi Sulaiman saja. Karena dia perang pakai pasukan jin, pasukan setan, pasukan kewan, dan sebagainya. Kapan dia didik umatnya kalau jalan pintas begitu? Paham? Mulane dinyek Imam Busiri itu ولم يدانوه في. Itu udah ada visi ilmiahnya, kekuatan gitu itu tidak bervisi ilmiah. Jadi ini kita Nabi kekuatan itu ora nganggo visi napa? Jadi gampangane koyo kula nek kiai melarat terus mergawe kelar mangan kan macem ana visi ilmiah kiai gawe teladan nak kelar mangan mergo umpama kula tukang sulap. Jam salabim terus sugih. Lah kan peniru piye? Lah Sulaiman itu jalan pintas ngono iku mergo dekne memimpin pasukan jin, pasukan setan. Kurang mutiara ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا. Setan dikongkon golek mutiara. Kurang bangunan, jin kon kerja roan nglembur. Wah, pokoke setan intine Sulaiman jalan pintas kabeh. Paham? Jadi guru-gurune Deddy Corbuzier. Mulane dinyek, ambek saya bilang umpama sisi kebaikannya Sulaiman itu hanya satu, bahwa semua kebesaran itu ternyata tidak dipakai selingkuh, tidak dipakai zalim, itu saja. Tapi itu bagaimanapun hanya نقطة العلم, titik ilmu, tapi tanpa visi. Bandingan dengan Nabi Muhammad, sing sugih itu ana sugih, rupa-rupane iso bina Sayyidina Utsman nyumbang kekayaannya untuk perang. Sing kere koyo Rukin yo ora tomak terus njaluk sapi disembelih sitok. Tetep dekne jihad senajan to nggawa sak genggaman kur. Sehingga uang yang melimpah dari para donatur kaya tidak nggo makani Rukin. Mergo Rukin yo nggawa bekal de. Artinya apa? Sing kere yo jihad, sing sugih nggih napa? Nabine ora kedungsangan enak-enakan nyembelih sapi. Kere bareng-bareng toleransi mbek Ruhin. Nah, itu jenenge بحر العلم. Nabi memang orang yang luar luar. Kulo nu ora akeh lah tak tiru. Kulo nu melarat secara pribadi. Kulo sebagai ulama, sebagai wali, sebagai orang dekat Allah itu ya biasa nganggep dunia kurang artinya kan. Ojo wali cara versine sampean, wali cara versi sampean kudu keramat, kudu heboh. Wali cara Quran itu gampang. Allah seneng wong mukmin, الله ولي الذين napa? آمنوا. Asal kowe mukmin itu disenengi Pangeran. Ya cuma tingkat seneng ini kan sesuai kadar iman. Iman mbek ngontak ngantuk mbek bingungan ya Allah senenge ya. Iman kok aman. Jadi gampangane ini lho, Pangeran mbek sampean jagal ini mulai kenal aku, mulai roh donga kok amen cerita kepentingane kowe iku kapan roh kepentinganku dari. Sampean donga ora nglaporno kepentingan ya. Kowe tau donga ngene, "Ya Allah, saya ingin melihat Indonesia yang sergap sholat, sergap jamaah," kan gak tau. Kepengen yo ra utang, sugih. Mau sing mbok laporo kepentingan pribadi. Allah sebagai zat yang mimpin alam global, kowe iku nyamuk. Ah, pribadi ora penting. Lara. Oke. Malah napa? Lara. Kalau balik iman ini. Imam Busiri itu imam yang dianggap cara madheh ning Rasulullah, muji Rasul itu yang paling komplit berdasar ilmu napa? Hakikat. Sehingga visi kayak Sulaiman itu memang ya beliau hanya soleh gitu saja akhirnya. Tapi tidak punya visi ilmiah, visi pembinaan, visi tarbiyah. Bagaimana umat bisa dibina dengan model salafi? Tidak bisa ya. Ra iso kowe didik umat sebagai ulama kiai terus didonga apa terus duit teko dhewe dikirim jin, mas batangan dikirim. Mungkin kowe jaduk sebagai pribadi, tapi itu tidak tokoh yang baik. Begitu tidak tokoh yang apa? Kulo nu anak kiai, jadi ngerti tenan sanad-sanadnya. Bapak nu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wongnya saiki jek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu guyon, "Mbah, apa ijazah ben sugih." Lah si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang hafal Quran, orang syariat, nyongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawah panen, mbok apa, lah umumnya orang. Bapak itu orang Quran inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca, ada dua entah mbok makhluk gaib, mbok jin, mbok dua sak kresek. Iya, jenengan butuh duit niki lho. Bapak terus keluar dari kholwatnya itu. Pas itu ada ibu, ada saya. "Wah, wali ku ora kasil." Wali sing ijazah itu. "Wah, wali ku ora kasil. Masa aku ora wali bener." Jebule wali awur-awuran. Karena ngene aku ya iso. Hanya bapak itu menolak itu. Dan saya setuju oleh perilaku bapak itu jalan pintas. Namanya apa? Jalan apa? Kita ini punya nabi, Nabi Muhammad, bukan Nabi Sulaiman. Mulane Nabi Pangeran nggih Nabi Sulaiman pisan niku ora dibaleni, bahaya kanggo umat. Penting Nabi kalau Nabi Sulaiman harus mau ikut tok, serasa dibaleni, paham napa? Gak usah napa? Mulane berdangannya, ولم يدانوه في علم. Mereka itu tidak mendekati Rasulullah sama sekali في علم, baik dari segi sisi ilmiah, ولا كرم, tidak dekat sama, jauh sekali. Karena sisi kayak Sulaiman tidak bisa tarbiyah. Coba sekarang santri-santri yang mondok sama Kiai Jaduk yang sing salabing. Mulia men golek akik keris ora dadi wong. Paham ya? Ora arah dadi wong. Kiai ini kon tobat dengan dan ini. Ya kadang payu antike langsung tak wakeh. Ayo kadang kuwere tenan. Itu udah ada jangka panjang. Sebab itu Nabi ora ana ning gone Quran أن اتبع ملة Sulaiman ora ono. Sing ana أن اتبع ملة Ibrahim apa? Jadi ternyata di Quran itu ada tradisi komplain, tradisi kritis, meskipun tetap menjaga husnul adab. Rasulullah di antara para nabi-nabi itu diceritakan semua. Tapi pada akhirnya yang jadi pilihan nabi itu hanya Nabi Ibrahim. أن اتبع ملة Ibrahim apa? Hanif. Selain itu mereka hanya orang-orang baik, tapi tidak bisa ditiru. Kayak Nabi Ayub. Nabi Ayub itu miskinnya baik, karena saat miskin tetap ibadah, tetap senang Allah. Tapi kelihatan tidak ada gunanya saat ada kewajiban yang berkait harta. Misalnya aku melarat, apa? Gak subhat apa? Tapi ketok salah ya. Nek mbokku lara ora iso ngobatno. Ana cah yatim melarat ndak bisa bantu. Ana nabi ini disio wong kafir ora iso bantu. Ana kiai ini kelaparan ora iso. Kayak apa nyesalnya kita kalau kita miskin ngerti nabinya tidak bisa bantu. Artinya ada sisi salahnya kan, ada sisi negatif. Sebab itu miskin juga tidak contoh yang ideal, paham ya? Tidak contoh yang apa? Tapi kesugihan kok Sulaiman jalan pintas juga ada contoh yang ideal. Dan itu kulo cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad. Lah, Burda itu punya karangan, ya, di mana kehebatan Nabi Muhammad itu mencolok sekali dibanding para nopo. Jadi nabi-nabi itu ya orang soleh yang boleh diikuti. Tapi kelas ilmunya itu tetap ولم يدانوه في علم, tidak bisa mendekati ilmunya Rasul. Lu coba sampean banding. Gara-gara pakem ilmu Rasulullah, visi ilmiah beliau, konsep konsep ilmiah beliau yaitu sing diekspresikan lewat Al-Qur'an Al Karim. Islam iso urip ning Irian Jaya. Ning Timur Leste yo agak Islam. Bahkan saingane Krisdayanti iku ya napa? Islam. Mboten sing wedok itu dinekahkan secara napa? Islam. Islam itu bertahan ning Amerika, ning Eropa, ning Jawa, ning kelompok dhewe Islam bertahan. Mergo konsepnya Quran. Umpama Islam iku anut model Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi entek nggih agamane napa? Entek. Iku hebatnya visi. Termasuk barokah barokah visi nikah, visi rahim. Wes ta, kowe gedeng poligami lah. Islam kececer ning ndi gara-gara Wali Songo rabi ning ndi? Ning Kamboja ana kerajaan Islam sing dikenal do titip Putri Cempo. Putri Cempo udah bojone wali, akhirnya malah ana sing anak turune cari udah tua ning Cempo ya pirang-pirang, ning Kamboja, ning Cina ya pirang-pirang. Bahkan kaya Ceng, wewe wakilan nasabe dok Kanjeng Nabi. Ke sahabat tuh ning Mekah ya rabi bareng temantang ning Cina ngene apa? Mulane iku nak kriminal aku ya cocok wis rawani wae kriminal bareng. Tapi intinya itu visi yang bahkan secara moral gak pantas. Tapi akibatnya ketahanan Islam ternyata lewat fakta-fakta itu, paham ya? Kulo ora terus nyari atau poligami mboten lho. Nah, sampean poligami ora nambahi visi Islam, malah hancur keluarga. Bener kanca kula. Nulung wong wedok sitok iku sunat, Gus. Loro ya luwih sunat. Ora ngarah loro, Gus. Entuk sitok nek sitok ucul. Jadi gak sitok nulung wong loro, mergo sing sitok napa? Mbah. Jadi lewat ngaji niki ben sampean ngerti. Ternyata hubungannya Nabi Sulaiman dengan jin dan hubungannya Nabi Muhammad dengan jin itu luar biasa jauhnya. Sitok bermental kapitalistik, iki wong kerja golek mutiara, golek inten. Ambek Nabi Muhammad kenal jin didakwah itu luar biasa Nabi Muhammad. Mana kula tambah suweneng Nabi Muhammad. Ini was pokoke jos tenan nabiku. Kula tambah bangga. Ya sampean tak warai carane bangga. Ora mau jumlah maca selawate ra bar-bar, gak tau paham. Terus ngono ujung-ujungnya kabul kaja. Wah. Jebule nyelawatine Nabi ku kompensasional to. Dul, dul seneng Nabi ya. Maca selawat arang-arang ae jalukane pirang?